romantis karo bojo nom romantis. Nek tipis ki ya keunggulane ngene iki. Gaya napa wae iki fleksibel. Jajalen aku isop. Iya. Penak kecapes ngene, sik ngene. Pas ajake rambut karo aku ngadeg kok ngadeg sing ndi pilih sing ndi. Hani. Iki ta? Mbak Ani. Nduk Hani. Iki arep mbok jojokne aku. Lho, piye ta? Ya wis ngadeg kondok kene tak kuat-kuatne atiku wong. Jaremu seleramu sing ngene-ngene iki. Lek karo aku gegeden ngomongmu tronton. Lah iki tipis ritek enteke akeh kok iki. Loh tipis piye bodine apike kaya gitar Australia. Gitar ngesor dhuwur kaya triplek kok. Jane motore gareng Sulaya lho kaya triplek piye iki lho. Bodine kaya ngono kok iso. Oh iya, enek nonton iki kok ngarep kok kleru kudune kok Rengan. Bodi sing paling hot ki kaya ngene iki, Reng. Ngeten iki. Deloken, Reng. Saka dhuwur sampai teko nggon ngisore tengah ngampek teko ngisore neh sampai teko ngisore neh Yo. Wong aku ki ya manut dalan. Pokoke sarwa pas rek. Nek Mas Gareng niki nuwun sewu senengane sing tobrut ya ora? Lek tobrut ki ya ngono-ngono kuwi. Lek kuwi ki ya panggah tronton ae kok ya aku. Kowe nyek. Sapa iki? Hani Kusuma. Aduh. Bodine kaya apa? Gitar Spanyol. Sing kalah langsing karo aku. Lah kok iso? Aku mbiyen langsing bodiku kaya gitar Australia. Kowe kaya sak dhuwure Hani iki biyen nom-noman. Urung kebledosan mercon. Saiki kena virus ya bledos kaya ngono ki ya. Kowe lah sing lanang tengah. Aku tak tengah ya. Beria. Mas Marsudi, suwira ketemu ya pagere anyar. Apik, sarwa apik kok. Pager anyar. Beneran iki. Ndek ingi to Mas, iki lek ku masang pas wayah poso. Aduh aku isin aku Mbak Lucy aku kisin. Piye? Napa kok isin? Jamaah traweh. Aku sregep-sregepe megur sajadahku anyar metu kewer-kewere kae. Metu rumbai-rumbane. Bareng tak nggih sujud, aku ngene terus jedak ngono nyantol. Dadi petikan sak masjid. Rumbai-rumbai ku nyantol ning kawat. Lah kok protol iki untuk pasangan iki. Alah, layak ternyata ki ngefan karo awakmu to Gareng. Bojone mulai kapan kae kowe ora ngerti bojone Gareng ki ya dibendrat cangkeme. Allah. Ya, kowe iki to gawe kawat ngono ki lho, Bu. Tapi beda, Nduk. Napa? Bojone kawat 16-an dirampane ngitune kae. Aduh. Kuwi udu bendrat kena nggih behel udu. Lah apa? Kuwi bar ditonyoni wong nang pasar balong ngono lho. Saiki Mbak Lucy, saiki bojone Mas Gareng ki nuwun sewu gue ngakire gara-gara ora to. Kae ora gue. Apa? Kan dusur urung mari. Ayo digandrung. Beria. Kono. Oh ya kono. Beria. Bledos. Napa ta? Sing Wong bener apa? piye wong bagus kok mblados piye Oh, to, Nduk? catatanku bledos ke mau. Kuwi meneng ae kanggone ngati ae. Oh, nggih. Lah iki ketokne kene ya priya bagus. Beria. Bagus kang olah budaya. Romantis karo Ada bojo nom romantis. Nek tipis ki ya keunggulane ngene iki. Gaya napa wae iki fleksibel. Jajalen aku isop. Iya. penak kecapes ngene, sik ngene. Jelek. Aduh. iya. Terus dipaku. Kurang siap emang ya. Iya. Ya penak ngene
jajal sing tobruk ngene Wah, iki yo kok penak menreng. Bisa aku ngono kuwi. Alah, Alah aku bojo tuwek yo gak kalah to, Lin. alah, jajal. Yo, kene. Tangane sing lanang sing kiwa. Yo. Oke. Iki tangane kiwa tunggal kiwa. Ayo. Kang olah bu. Sing munyer sapa iki? Ya awakmu. Saya. Gak. Ngapa to ning dhuwur panggung kok nggawa dongkrak iki? Iku dudu jongkrak. Wong dilungguhi kok ndut ngono kuwi ngapa? Iki anu HP ku lali tak kantongi ning ngarep iki. Dudu Mbak Lucy dudu kuwi. Apa? Dudu kuwi hernia. Sumpah wis tak potong 2 senti. Wis to. Wis. Hernia ki tambane iki lho gampang Mas Gareng. Apa? Alah hernia kae yo anggere esuk sampean godhog banyu hangat-hangat kuku. Iya. Dipiuri uyah ngono kae to. 2 sendok wae diolesi esuk sore 2 minggu Mas Gareng. Wis 2 mari. minggu ae lho, Mari, Mas Gareng. mari. Dadi ndok asin. Dok, Dalam. wis mari hernine amu. Wis mari apa urung? Wis. Ya wis, tak kira lek urung arep tak delep. Alah. Niki saking penggemar Pak Rohadi, Ya. saking Semarang niki nggih nderek nobar live. Sembah Ning nuwun ari ingkang sedaya nggih sami live rawuh. YouTube. Wilujeng dalu. Saking Desa Wisata Kecamatan Sumowono Semarang. Nggih. Dimirsani Masyaallah. nggih. Sing live Dipun streaming sekitaken kathah Pak sangat. Rohadi. Nggih, dalu niki sing napa kanca-kanca YouTuber kata sangat. Kata sing sangat Nggih. dulur-dulur Madiun nggih rawuh. Nggih, Wak. Magetan ya rawuh, Magetan Nduk. ugi. Iki sangka Brangkidul kono ya rawuh. Nggih. Jember nggih rawuh yu. Loh, Alhamdulillah keluarga besar ugi dari Jember juga. Nggih wau ugi wonten Bapak Kusno saking Ponorogo wau tasiten mriki Bapak Kusno. Nggih. Taksih. Ugi matur nuwun rawuhipun nggih menika Pak Miseni saking Karangmojo ugi rawuh matur nuwun dipun sekecakaken. Sowan menyang kutha gedhe Bendara terus kayung-yung. Piye diajeng? Diajeng iki ketoke ora tak mut karo aku. Oh ya ngene ketok maneh. Lip sync. Kap Mas. Dangu boten pinanggih. Kados pundi pawartosipun? Panjenengan boten kapan kalian kula? Kok kaya suarane buta to? Oh ya. Kon Wong lip sync gandrung malah mening-mening kok iso ngidoni lho. Aku rada anu. Terus nang ndukane ya. Assalamualaikum Kang Gareng Nggih, niki Waalaikumsalam. sak rombongan saking Tanjung Rejo ugi rawuh. Amin, Mas alhamdulillah. Erik sak rombongan Nggih. menika nyuwun gending Taman Juruk Sesideman. Cukup semanten atur kula. Wassalam nggih. Mas Erik matur nuwun rawuhipun. Selendang kuning ning Kang kang saking saking kowe masa sandingan karo garangan kok malih mleset to wong ae. Lho Cak Enom kan ya pinter cengkok reno to. Ala kekinian. Swara Suara kurang permana. ing wasis Anggrom. angungrum marang bendara. Tiasoles tiap pijer Ayo. ngincangake
Heeh. Terus no Yo. sasideman. Mas Diman ugi katut dumateng nggih menika Mas Fitra. Karanglo. Ya nggih. Ceketaken. Yuk, yuk. Sesideman teruntuk Mas Mariadi Tanjurjo, Mas Erik sak kanca sedaya nggih. Luwe becik patenana. Yo. Timbang pisahan Antiakan Celestia. Wajan. Boya. Wangi samudra marang kulawarga. Yo. Karawalan Praputra. Liwat kincanging alis Yo. Ya ho. Mangka kowe bocah gunung senadyan bocah gunung kaduka andrimu jiwa rakyatku tak gurung kahormatan runtuh ngarepi Yo. Yo. Urip ana kutha gedhe Ya. Boy. Yo. Yo.
Sembah nuwun. Terima kasih Mbak Hani Kusuma niki nggih. Matur guing panuwun. Bintange Kota Tulungagung. Tulungagung. Kekinian. Luar biasa nggih. Wah, Bodine jan hebat tenan. apik, bocahe cantik. Menis-menis. Tegane kambil ijo. Legane wong sing duwe bojo. Iya bener. Heeh. Cobi, Kang Gareng. Pripun Nah, Mak? niki nyuwun Nggih, sinten? lagu sak teruse. Heeh. Napa dangdut napa Mbak Lusita? Nggih. Oh anu nggih, wau wonten pamrutan saking Mas Joko, mirsani saking dalem. Oh nggih, Mas Joko polisi, Nggih. kali kanca Nggih. YouTuber niki Betul, diaturne lagu Mbah Nyuwangen. Nggih. Nggih, Mbah Kakung nyuwun orek-orek. Nggih. Monggo sing pundi riyin. Nggih, niki diaturne. wonten pamundutan orek-orek, wonten pamundutan Gerajakan Banyuwangi. Oh Banyuwangi dulu terus Nggih. mengke orek-orek. Nggih, Ngoten, siap, monggo. monggo. Nggih, Siap, kersanipun Mbak Lusita Brahman kan nggih saya rumiyin mengke ditanjakne Widyawati ingkang kathah menika. Ngoten Nggih. nggih Mas Marsudi. Ora nek sayah pokoke melu Mas Marsudi nggih. Wis Melok Mas Marsudi. alas wis los. Awakmu kat mulai statik ngatek terakhir engko ora leren tak Iya, masalah. wis ora masalah. Melu Mas Marsudi. Ora masalah. Semangat. Semangat. Oke. Monggo. Moga. Iya, los. Gerajakan Pokoknya Banyuwangi. los wengi. Los. Sampai Gerajakan. tapie pedhot ora apa-apa. Gerajakan Banyuwangi. Mengke sing joget ditambahi sing ngandhap nggih, Mbak Lusita nggih. Nggih niki mengke kersane gayeng niki ditambahi sing joget-joget niku nggih bolo-bolo. Nggih. Siap. Monggo, Nggih. Gerajakan Mau Banyuwangi kan niki. Adik-adik wis Mm-mm. wis joget bolak-balik to. Betul, Sing heeh. istirahat genten, terus mari ngono ku lek orek-orek Ya. duet. Nah. Ya, oke, Gerajakan Yo. Banyuwangi. Monggo Monggo. Mbak Lusita Brahman. Ya. Ayo Mas Gareng. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi lanang wadon sing nagamri ya kesen langakan susah hati longgoreng pasiran sambyuran lanang wadon saliwaran lanang wadon obar ukiran gandeng tangan gandeng pinggiran pinggir pasisir karena jagan bisik-bisik sejalan mati janji oleh barang sir-siran ambi gandangan gandeng asup ya nyuwangian
sing tau sepi lanang wadon sing nekani susah ing ati longgoring pasir pasiran sembyuran arari dawan ambi mangan selonjoran lanang wadian bar uberan yo Asoy. gandeng tangan ning pinggiran pinggir pasisir Ayo. bisik-bisik samayanan wangi janji oleh bareng sirsikan ambigan gandeng asuri pianyu bangian sirsiran ambigan jangan gandeng asuri pianyu bangian Wajar. luar Ah, biasa. tepuk tangan untuk Mbak Lusita Mbak Brahman. Lusita Brahman, tepuk tangan. Wiyuh, Weh, wiyuh lah tenang. mendut. Nggih, kula ki ngeten iki lek kali Mbak Lusita niku Mas nggih. Maju mundur ngiwonengen niku butuh dengan keharmonisan tapi Iya. nggih niku pripun nek trateni Mbak Lusita niku umet kula.